Kresna. Ngopo? Sapa? Ora dikandhani. Wah. Apa iya? Lah nyatane Semar cerita ngono. Wah, Caidan. Wah, Arep ngerangkul ora? ora. Karo putrane kok kaya ngono ya. Lah mbok yo ngerangkul. Sapa kek? Niki ya Pak De ajeng ngrangkul sampean. Ora sudi. Suarane atos kok ngrangkul aku. Niki Kang Pak De kok ora entuk ngrangkul. Sesuk wae ngrangkul kapan-kapan. Oh, kowe senengane ya ngono kok. Ya men, ora anak ya ngono ora apa-apa. Wah, suarane kaya ngedap-edapi. Lah terus aku kudu piye kek? Bathara Guru tetep doyak nganti ketekel. Ora pati nduga mono lah kok dadi kaya ngono lakone. Wo lah mula Janaka setahun luwih ora bali. Lah wong wis semono gedene. Piye? Nggih, sorry. Nganti lali kula ora basa. Karo ratu kok Wah. Dipol aku karo Kresna kudu piye? Mang nekseni babaring lakoni kawi. Bocah nika ditutke, Ndara. Wangsit pindha gombang ngajaping madu sarining tawang Raden Janaka wonten dawuh premban mestinipun jengandika Raden kondur wonten negari Ngamarta menapa kasatriyan Madukara sampun ngantos lajeng mapan wonten ing pertapan Cakrawala mriki suwita dhateng Begawan Kumbara Resi Raden kula aturi emut dhateng kewajibaning kasatriyan kula aturi emut dhateng kaprajan jengandika Raden sampun ngantos panjenengan dipun sengguh sawijining satriya ingkang singlar dhateng kewajiban premban kula sampun pisah kaliyan memani ing jejantung kula Yayi Dresana kula sampun kecalan inggih menika katresnan kula jabang bayine mapan wonten ing kandhutanipun Yayi Dresana kula Janaka gesang wonten ing malam padang sampun kadidene sarah munggo ing lautan wastra lungset ing sampiran kula badhe mapan wonten ing mriki ngantos pejah kula benjang premban menika kadidene Wang Pikulun Bathara Guru ingkang cedhak wonten ing pertapan Cakrawala kula ingkang abdi pun Kumbara Resi ngaturaken bekti kula kunjuk Iwang Pikulun Bathara Guru Kakang Narada sampun kados mekaten Kakang kula sampun dakwa utawi kula sampun ndodho ing kalepatan kula sampun ngrumaosi lepat Kakang Narada tingkah lampah kula nalisir saking anggrang-gring kautaman kula dipun kapokaken dhateng lare wingi sonten namipun wisanggeni Kakang Resi monggo kundur wonten ing kayiwangan namung jengandika Kakang Narada ingkang saged damel padhang kayiwangan Suralaya Kakang Narada
Marudaya. Adi geton tembe wingking menika sanjanipun sampun boten wonten ginanipun ning gandeng sak lali ning menungsa menika isih bejo sing eling lan waspada tegesipun panjenengan menika ngemuti bilih sedaya ingkang dipun lampahi wonten ing kayiwangan menika lepat. Inggih Kakang Narada inggih. Wonten nem-neman ingkang namipun Wisanggeni ingkang ngoyak-oyak dhateng kula. Kajengipun panjenengan legawi inggih menika. Ingkang nami Wisanggeni kula ingkang badhe mapakaken Adi Pramesti. Apa kek? Wah, ora apa-apa. Gong wilahing Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Kaneka putra. Ah inggih wonten dawuh Bukulun. Manikmaya wonten timbalan Bukulun. Mboyana ingkang kudu ngadili kelawan jeneng kita kejaba mung ulun. Kita wis gawe geger kayiwangan, kita wis ngregeti suci ning kayiwangan kanthi patrap kita ingkang nalisir saka ngrang-ngring kautaman. Kita nganti mentala gendak sikara kelawan wong kang wis padha bangun bebrayan angka loro kita menehi kalodhangan Betari Durga nyiksa kelawan jabang bayi tanulya kejaba mung Wisanggeni. Mula Gage Seksenana Wisanggeni iki titah dadi kelangenan ulun wondene Manikmaya kita nggone munggah ning kayangan bareng kelawan ulun sabab ana pidana ingkang bakal ulun patrapake lawan jeneng kita Manikmaya. Aduh Kulun kula nyuwun pangapunten yen to mung pangapura besok bakal kita bali meneh rasakno paukuman saka panjenengan ulun.